tua kok anak-anak tak ajak. Ben ngerti para rawuh. Bolak-balik kula jak ziarah, besok ganti kula sing mati, anak ziarah. Ngene anak mikirin ngeten, bapak mbiyen pas Mbah Kung sedo sregep ziarah ning Mbah Kung. Saiki ganti bapak sing sedo, aku sing ziarah. Kan ngoten. Lelek ora tau ziarah, anak yo bales. Nyapa ora ziarah ning bapakmu? Lho bapak yo gak tahu. Nyapa nak bapak emak ra tau mau ziarahi. Lho bapak emak lho ya gak tau ziarah ning Mbah Kung Mbah Putri. Anak bales para rawuh. Nggih napa nggih? Birru abaakum tabirrakum abnaukum. Bektiyo ning wong tuamu supaya besok anak putumu ganti bekti ning sampean. Kula yakin jenengan pun nglampahi atau mungkin dereng nglampahi tapi pun ngerti. Pengajian ini sifatnya namung ngilangaken mawon kok nonton sing lali. Pun niku birrul napa? Birrul wong Jawa arep mantu panggah model Jawa. Benjing ngakati putra, mulai rame-rame kathah tiyang bantu barang toh. Sumbangan iki lho sumbangan. Aja lali bengi iki mantun isak ngundang tangga. Tahlilan kirim donga kan wonten biasa. Nggih napa nggih? Benjing akad. Bengi niki wau badha isak, tangga diundang tidak selamatan kirim donga. Ngoten lho. Sepisan dongane bapak emak, ping pindho njaluk ben slamet supaya ora enek piring pecah, ora enek gelas pecah sumbangane yo oke ngono lho. Ngawur ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tapi sebetulnya ada falsafi yang sangat luar biasa. Ajarane Wali Songo selamatan dhisik sadurunge besok ngakati putra. Napa para rawuh? Sadurunge nyelameti anak, selametana dhisik wong tuamu. Sadurunge ngrenahne anak, sadurunge nyenengne anak, senena dhisik wong tuamu. Lah mosok anak diseneni wong tua di lalekne kan mboten duwe ketuko niki. Makane lek cara Jawa benjing akatan nikahan bengi niki kirim donga. Lah ngoten to nggih? Niku wis tepak pun. Ajeng bodho. Bodho niku seneng-seneng wong klambi anyar, seneng sedaya para kathah jajan. Tapi wong Jawa ra teko atine, enggak sampai hati. Yo ngalah ngene iki pas selama Ramadan bapak dibebasne, emak yo dibebasne. Ramadan telas balik malih para rawuh. Anak putu sing urip seneng-seneng riayan bodho. Lah bapak emak sing wis sedo teko riya yo malah susah. Napa lek cara NU benjing riyadin sonten wau ziarah. Sesuk anak putu sing urip seneng-seneng sadurunge seneng-seneng riya ayo nyenengne bapak emak ngono lho. Ayo nyenengne para almar ngono iki lho, akhlake kiai-kiai Jawa ngono kuwi. Aja ganti kiai Arab. Ora duwe rasa ngene iki kiai Arab iki. Zaman keplok-keploki nyapa to dikandani. Lah tenan to niki. Ning Arab ra usum arep bodho dadak ya ora usum. Usum peran mereka. Mboten, usume ya ning Nusantara kok dilawan. Poso niku seneng para rawuh. Sinten mboten seneng kalih poso. Gara-gara poso nyuwun sewu, akeh wong sedekah buka gratis iki kathah para rawuh. Poso niku. Nggih ta? Takjil gratis ngikat. Dilalah lho wong lek rada cetil-cetil, poso ya metu lomane para rawuh. Lek Ramadan iki. Poso Ramadan iki masyaallah suweneng. Amal sunat diganjar padha wajib tirose kitab Irsadul Ibad. Amal wajib ganjarane tikel ping 70 niku lho poso Ramadan. Swarga dibuka, neraka ditutup niku lho Ramadan. Hadis Bukhari.
setahun dosa di ngapura niku lho Ramadan para rawuh. Donga diijabah turu dianggap ngibadah meneng dianggap maca tas. Halo, meneng dianggap maca tas. Niku lho Ramadan para. Wah, masyaallah. Wong arep ketekan Ramadan niku seneng. Tapi bapak ibu sing wis mati ra oleh apa-apa ora melok traweh. Ra melok poso. Nah wong Jawa para rawuh ora tega. Enggak sampai hati. Sesuk anak putu ketekan Ramadan panen raya. Halo. Sesuk ketekan Ramadan panen raya, panen ganjaran sak pirang-pirang. Kek mosok nggak gelem berbagi karo mak bapak sing sampun sedo. Nah, sadurunge ketekan Ramadan panen raya oleh ganjaran berlipat-lipat, enek Lailatul Qadar barang bapak emak sing sampun sedo disenengne dhisik. Makane lek cara NU sadurunge poso enek megengan, enek selamatan bapak emak dipun ziarahi. Intine kirim donga pun muga-muga barokah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berikutnya para rawuh napa ngelampahi perkawis-perkawis sing di samping enek ganjarane niku juga berfaedah mbusek dosa. Wonten Sahih Muslim wonten hadis ngaten. Sahabat niki nangis-nangis sowan Kanjeng Nabi. Karo nangis, tohirni Rasul nyuwun tulung kula jenengan suceni dosa kula, jenengan berseni dosa kula. Lah kowe nyapo, apa salahmu? Kok nangis njaluk diresiki dosane. Ternyata asabtu qiblatan mra'atin. Wau teng dalan enten cah ayu kula ra kuat ngempet Gusti, tak ambung. Tapi aja ditiru ngene iki. Lah Nabi durung iso jawab sebab dereng angsal wahyu. Meneng diluk terus oleh wahyu, aqimis salat. Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Oh, sampean pengen busek dosa to nggih. Salat sing tegak apik, aja tau bolong. Salat sempurna aja sampai bolong. Kuwi iso ngresiki dosa-dosa kuwi. Salat iki ganjarane kathah, tapi juga berguna ngresiki dosa. Lajeng tiyang niku tangkelet ali hadza khassatan amli ummati ka ammatan. Ayat niki kangge kula tok napa kangge tiyang secang barang niki? Napa kangge sedaya umat? Nabi dawuh nazalat alaika khassatan wa hiya li ummati ammatan. Ayat kuwi senajan tumurun gawe kasusmu tapi berlakunya untuk seluruh umat. Jadi kita para rawuh ngentengi salate otomatis dosane resik tenan. Ojo sampai wong kita salate bolong. Lah ada titik-titik rawan wong ninggal salat. Siji, budal haji, budal umroh. Wih wapi jenenge budal ibadah. Tapi kadang salate keter. Nek cara kula budal umroh tak hitung wektune milih sing pesawat jam pira. Jam sakmene kau salate kacau. Aku njaluk sing dari Surabaya kalau umroh berangkat sekitar jam 8 jam 9. Kok ngono Marzuki? Jam sakmono subuh wis beres ning Surabaya. Terus budal jam 8 kan 11 jam. Gitu. Dugi mriko jam 7 wib. Jam 7 wib mriko sak tasik jam 3. Pesawat mandap buka pintu, ngecek paspor, total niku paling mentok sak jam setengah. Berarti jam 3 ditambah sak jam setengah, sik jam setengah 5. Maghrib jam setengah 7. Nah, berarti asare sik longgar. Jamaah pas diumumne masuk waktu zuhur. Kula pimpin monggo niat jamak takhir. Nawaitu takhir salati zuhri
ila waqtil asri majmu'atan ilaiha jam'a ta'khirin fardhon lillahi. Nek ra iso Arab Jawa nyen isun dhuwur asar jamak takhir fardhon lillahi. Jadi salate beres para rawuh. Nenek sing berangkat jam 10 atau berangkat jam 12 salate keter. Durung iso salat dhuwur sebab posisi di dalam pesawat. Dugi mriko sampun isya, sampun jam 09.00 bengi. Nah, teng pesawat yang niku sing mlebu toilet kena najis, kepet durung iso cewek, akhirnya jak salat ning pesawat ra iso. Terpaksa qodaan lillahi, ya tetep takhirus salat. Ngakhirne salat gara-gara umroh sunat kelangan salat wajib. Larang wajib itu timbang sunate. Lah kula mboten pun. Budal umroh lek enggak dipetung tenan. Itu dadi titik-titik rawan orang meninggalkan salat. Halo? Nguber sunat kelangan wajib. Cara ngerti yang nyun sewu enten tiang katoke cepot. Repot nguber sabuk katoke. Coba lihat mending benakne katoke ketimbang nguber sabuke. Kok aneh. Paham nggih? Monggo haji, monggo umroh. Wong niku nggih diperintah agama tapi salat dihitung tenan. Mangke wangsul kula sekian kali umroh atau haji, ben penerbangan pulangi malam jam 7, jam 8, kula sampun salat maghrib isya teng Jeddah jamak takdim. Carane kula ngenten para rawuh, jamaah pun masuk bandara Jeddah menjelang maghrib, tiang-tiang pun kula ken wudhu sedaya krana lantai Jeddah mboten suci tengene bandara niku. Kula ken betos sajadah dewe-dewe. Begitu masuk maghrib, adzan langsung sholat maghrib jamak takdim dengan isya. Mengke numpak pesawat, wis mboten duwe tanggungan maghrib dan isya. Ngoten lho. Mimpin umroh, travel aja goleki batine tok ae. Hei, jamaah lho dibimbing ibadah sak salate kudu beres. Aja beres manasik tok. Manasik beres, sholat yo kudu beres. Nah, paling-paling yang sering bermasalah itu hanya sholat subuh pas pulang. Manjing subuh posisi Tasik sekitar Aceh. Sak kuloni Sumatera. Tiang-tiang kepeksa kula jak sholat li hurmatil wakti. Wong tanpa sesuci nih, yo kepet yo sembarang. Ya gak iso wudu tapi wajib sholat. Terus pundi malih usolli fardhu subhi li hurmatil wakti. Niat ingsun sholat subuh hormat waktu fardhu lillahi ta'ala. Mengkelek mantu niku sedo pesawat ceblok misale wis ra dosa wong wis ikhtiar. Tapi lek sampai Surabaya tibake slamet mengke mantun beres tok paspor pados toilet cawi sing suci, ganti kelambi sing suci, sholat subuh qodaan atau i'adatan lillahi ta'ala. Umroh beres, sholat yo beres. Lah wong kadang diumumaken masuk waktu subuh silahkan sholat. Etok-etok ra krungu. Tapi bareng diumumne monggo meja dikeluarkan, kru kami akan bagi sarapan pagi, melek kabeh. 1 jam lagi kita akan mendarat di bandara Surabaya. Wah, wong wedok durung cawi, durung sikatan, durung sholat, durung rauh bareng, sekepet bareng. Langsung. Napa niku? Pupuran berdandan. Masya Allah, jero niki lho sik bosok durung salat subuh.
Kene lho sik pesing durung cewek para rawuh. Kok cek mentolone pupuran dhisik. Sebab sebegitu pentingkah ndandani wajah sebab salah ketemu sing jemput. Lek dijemput Israel dhisik piye? Kula ni mboten anti pupuran. Tapi nyun sewu muduna dhisik teko bandara, wis beres wau kula critani cewek ganti kelambi sing suci salat subuh kodoan wis ra duwe tanggungan, ngoten lho. Barulah cantik dalam terus tinggal mempercantik luar. Ngene lho ngono. Ana wong mlaku mburi ya ra mampu wis dicewoki ngono lho. Paham nggih? Aja sampai salate bolong. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus malih para rawuh untuk di Malang Surabaya ada Arema, ada Persebaya. Masya Allah, kick off bal-balan jam 3, jam setengah 4. Bocah-bocah karena ribuan, 40.000 lebih antri tiket. Jadi antri masuk tiket jam setengah kalih kiai. Dereng sholat asar. Kick off bal-balan dimulai jam setengah 4, dereng sholat asar. Buyar jam setengah 6. Asare wis hilang. Makanya ra menang-menang. Lawang gara-gara bal-balane salate hilang. Le iso persilang apa gini? Persatuan. Ora lo Magelangi lo. Kan biyen enek. PSM le Makassar. PP. Nah, dimulai dari Magelang lah. Wong bose Gus Yusuf ae kok. Nggih. Di stadion nyun sewu ada banyak fasilitas gawe wudu. Terus gawe salat para rawuh. Tribun kono ana musolane, musola biasa mawon. Tribun kono ana musolane untuk tempat wuduke. Wah, begitu jam 3 manjing asar adzan ning stadion. Wah, top tenan. Supporter Magelang rek jamaah ning stadion. Sadurunge bal-balan di mulai di syuting disiarne sak donya. Wah, jadi uswatun hasanah nih. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha. Ini memberi contoh kebaikan, ditiru sekian banyak supporter wong Magelang sing oleh ganjaran sak pirang-pirang. Terus kula niki ya seneng bal-balan padha ae. Kula ora gelem munafik. Aku dhewe ya seneng jenenge bal-balan ini seneng bro. Tapi kula kepengin wong tua niku lek anake budane dina badhe nonton bal-balan. Wis sangu sarung nak, sampun. Terus celanane piye? Celana kula sampun sak ngandhape dengkul mak suci. Oke. Kaose aja ngapret nak sing rada dawa. Lek nggih rukuk cek ora buka aurate beres, sepatune suci nak nggih. Budal beto sarung monggo. Atau celana wis nutup aurat, sepatune nggih suci, syukur budal wis duwe wudu. Sal model PPSM niki aja sal mek 20 cm. Sal ning lho. Niku digawe 60 cm ngoten. Sale gedeng kelek salat kena digawe saja ngene para rawuh. Bal-balan yes salat yo. Yes. Piye lek cara ngono piye kira-kira? Sae ta? Masya Allah. Terus lunga numpak sepur. Niki rawan tiang meninggalkan salat. Sak gerbong isine sekitar 80 ekonomi, kursine rapet niku.
Dari 80 nih sing salat renek 10. Berarti sing mboten salat pira kuwi? 10. Gek mosok ya khet kabeh. Ora mungkin wong lanang khet para ora. Ya kira-kira ya mboten salat niku. Nek cara kula badhe tindak, aja mung golek murahe. Golek jam pira keberangkatan king Jogja misalipun badhe teng Jakarta. Kira-kira engko dhuwur asare dos pundi? Anu Kiai, kula berangkat sakdereng manjing dhuwur. Terus mengke sepure niku jam kalih. Kula sampun jamak takdim sebelum naik sepur. Maghrib Isya insyaallah jam-jam 10 bengi sampun sampai Jakarta. Mengke kula niat jamak takhir sampai Pasar Senen mriku pados musala jamak takhir kodok kosor. Lah ngoten lungone oke, salate juga oke. Lah kadang tiang niki golek tiket tuku tiket mboten mikir engko teko kono jam piro. Tumbas tiket jam 8 bengi, teko Jakarta jam 6 subuhe. Entek kon salat ning sepur yo bingung kiblate, bingung wuduke. Aja ngono, wong kita iso ngatur wektu kok. Dong nggih. Nek kula piyambak misalipun enggak mungkin nuwun sewu, wektune enggak mungkin kepeksa salat teng sepur, biasa kula menuju ruang makan. Apa namanya? Kereta gerbong makan. Napa? Restoran. Restoran. Teng mriku tiba enten musolane. Nah, cuma kan kadang rel iki rada enek sing menggo. Kula titeni sampean iki. Iki sampai antarane Tegal Brebes. Wow, saruhku Tegal Brebes sekian puluh kilo rele kenceng lah. Kula lek salat ngenteni rele kenceng rada suwe. Lek mboten ngoten tengah-tengah salat nggih. Saged nggih? Nggih. Nyuwun para rawuh salate dijaga saestu. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Niki luar biasa ayat. Perintahan keluargamu, anak bojomu untuk menegakkan salat. Terus pangeran yo ngerti lek kadang anak iki ewel angel. Apa angele? Dablek randang-dang budal. Pangeran ngongkon wastabir 'alaiha, kudu telaten sabar. Jenenge bimbing anak, lek sregep salat nak, tahun ngarep tak tukone HP nak. Wow. Tahun niki sampean jamaah 90% nak, tak jak umroh. Lah ngoten lho. Wastabir 'alaiha. Kudu telaten sabar bimbing putra ben gelem jamaah, ben gelem salat. Lha dos pundi Gusti, lek kula repot ngurusi salat, nyambut gaiku dos pundi, golek duit dos lho. Nahnu narzuquk la nas'aluka rizqa. Saya tidak menuntut kamu hidup menumpuk rezeki, duduk tugasmu numpuk rezekiku. Soal rezeki nahnu narzuquk. Ingsun Allah sing bakal paring rezeki. Nyuwun sewu. Iki enten sing nanti umroh to? Haji napa? Saman tingali teng Madinah. Wong atase mekur bakul siwak iki lho. Gek siwak iki mekur digelar ning sajadah ngono ae, ditumpuk ora pate akeh. Nilaine ya ora pate akeh. Lah tibake duwe puluhan juta lho, ya trone puluhan juta. Dari mana saya tahu? Kula untuk tamu umroh badhe tumbas oleh-oleh siwak. Tumbas 3 gendel niku 10 rialan berarti 30 rial. Ya tara kula 100, susuk 70. Kula kinten bakul cilik ngene ra iso nyusui 70 ora duwe ngono lho. Lha tibake njupuk ya tara teng mriki mentol-mentol gek dhuwit real. Sak gebek. Iku cara dirupiahne 10 juta luwih, Bro. Kula angen-angen. Neng kene Indonesia Pak Camat PNS utangnya akeh neng koperasi. Indonesia lho. Kepala SMP negeri lho utangnya ya akeh. Dekan dosen lho stop bayaran iku utangnya ya sik
Akeh. Lah ning Madinah atase bakul siwak iki lho, duwike akeh. Iki jane kuncine di mana? Mek kur bakul ngene rezekine kok akeh. Ternyata para roh kuncinya di njaga salat. Kula amati bakul-bakul mriku niku. Begitu krungu adzan niki langsung ditutup, diringkesi napa niki? Dodolan niki. Diringkesi budal jamaah. Mantun jamaah dodolan malih, mireng adzan malih ya. Jamaah malih. Wis pokoke persis tiang secang kula inceng king Malang nih. Amin amin ngono amin. Repot kaya ngopo kok langgare adzan mulai wis jamaah ngoten niku tiyang secang. Ki sepakat kali masyarakat ojo diadani jam 3 sing nyambut gawe. Tapi ro sepakat jam 4 yes. Jam 4 diadani padha mulih mengke jam 4:15 jam 4:20 koman. Sedaya berkesempatan jamaah wis ngaso lek nyambut gawe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dijogo nggih salatipun nggih. Penting kula nate kisinan para rawuh dadi ketua NU. Muga-muga enggak terulang lagi. Angsal tamu saking rombongan Mauritania. Nah, terus teng kantor NU kula jagongin damel bahasa Inggris. Ngeten antarane, kami kecewa Kiai ke Indonesia. Loh, ki ono tamu kurang ajar wani ngomong kami kecewa dengan. Kenapa? Negara kami itu Islamnya enggak sebesar Indonesia. Sekitar 50-50 lah. Indonesia hampir 90%. Tapi di negara kami namanya jamaah zuhur ya full. Jamaah asar ya full, maghrib full. Nah di sini katanya negara mayoritas Islam. Zuhur sak sop setengah, asar, maghrib rada akeh telung sop, subuh setengah sop. Kulo nggih ngerti lek bangsa ki rapate sergep jamaah kan. Tapi jenenge marzuki yes, right or wrong my country. Elek apik negara-negara kuwi tak belani. Iki negara-negaraku dhewe. Terus kula jawab ngeten lek diterjemah Jawa. Oh enggak begitu. Indonesia itu ada masjid di desa itu masjid jamek namanya, nggih Jumatan. Terus di RT atau di RW di gang sana itu ada musola, ada langgar-langgar. Kenapa di masjid ini kalau 5 waktu kok enggak full? Sak baris, rong baris, ngono tok. Sebab wong-wong jamaah yang langgar-langgar kuwi rada tak apusi. Padahal ya rapat jamaah. Barulah kalau Jumatan musola langgar nggak dipakai Jumatan, tumplek-plek semuanya di masjid itu baru full. Oh gitu. Iya. Badanku jani rada isin ya. Monggo para rawuh sregep jamaah. Terakhir tentang jamaah. Muslim di Papua rata-rata sugih. Mriko lek santunan Muharram, santunan muslimat. Mboten diparingne teng tiyang Islam. Diparingne teng penduduk lokal yang rata-rata masih non muslim. Sehingga banyak orang Papua masuk Islam, sering diparingi ini. Napa dek ngoten? Kok sugih-sugih? Lek sebab dohir kula mboten ngerti. Ngeten. Wong Jawa sing kerja nang proyekan napa-napa dereng duwe griya kos, tuan rumahnya melarang sholat. Melarang sholat di rumah. Enggak boleh rumahku dipakai sholat. Krono gak iso sholat ning kos-kosan. Kepeksa wong Jawa sing nyambut gawe ning kene jamaah. Jadi krono gak iso sholat ning omah. Rata-rata sholate teng masjid. Akhirnya kula berkali-kali teng Papua, subuh kan ya wis rada sepi. Di beberapa masjid ngundang kula subuh niku jamaah sekitar wong 200-250. Jamaah subuh nih. Jadi muslim Papua ini rezekinya lancar-lancar.
Salah satu kuncinya ternyata njogo napa? Njogo jamaah niku wau, njogo salat. Ya mung sebabe salat ning kos-kosan gak oleh, karo tuan kos iki ra oleh. Akhire kepeksa salat teng lek iso kene dilarang ora oleh salat ning omah. Ben masjid ini full. Kula khutbah teng Masjid Merauke sing saniki kalih Pak Prabowo nggih nyetak sawah 2 juta hektar nih. Kula khutbah teng Merauke ini sekitar 5.000 ora. Jamaah Jumat teng Masjid Agung Merauke. Lah ngono kuwi wong Islam di Papua ngono kuwi. Ora patek mayoritas tapi kompang, akhirnya rezeki nggih luar biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ingkang terakhir, hadirin rahimakumullah, nyuwun sewu, ojo sampai serambut pun bergeser dari NU. Apapun nasib yang saman alami, misalnya nyuwun sewu saman dadi ketua ranting dicepot misalnya. Ojo sampai purek terus metu teko, ojo tenan. Dadi pengurus gak dadi pengurus panggah NU. Nopo perlu nih panggah NU? Wong NU mati dereng sempat tobat. Ngamal sik titik dosane kata tapi dilalah NU para rawuh. Insyaallah finish teko dina kiamat dosane entek wis. Dosane entek ganjarane mundhak akeh. Sebab selama dia menjadi bagian dari keluarga besar NU, bolak-balik oleh Fatihah. Keluargane ya tahlilan. Mengke Pak Mudin ngimami lahumul Fatihah, tahlilan terus para rawuh. Jadi pasti kubur dosa akeh. Jarak setahun kira-kira dosane wis karek didi wong bolak-balik ditahlili, di istighfari, dikirimi donga. Maka tak jaluk ojo sampai medal saking mayit loro jejer. Sitok NU, sitok mboten NU. Takoni malaikat wong pancen werodok ndelahom. Salate ya kadang ya ngono kuwi ae. Takoni malaikat ra iso jawab. Terus dok krana sampean ra iso jawab, salatmu ngibadahmu tolak kabeh. Dosamu ya durung di ngapura. Nangis mayela terus munding ojo khawatir. Sampeyan tetep mlebu swarga. Lah kok saged? Anak putumu, kancamu, tanggamu nah lili sampean 7 dina. Ndongane sampean 7 dina. Barokah didongakne wong sakmono kae 7 dina. Dosamu entek saiki. Lho penake mayit NU ngene iki. Tenan iki. Mayit iki padha nasibe rada ndelahom, salate rada piye ngono. Takone malaikat dok ra iso jawab. Divonis krana ra iso jawab, salatmu ngibadahmu tolak kabeh. Dosamu ra di ngapura. Jerene mayit, mboten apa-apa. Kula ngenteni kiriman donga. Jerene malaikat, ning genamu ra usum kirim donga. Terus pundi ngono lho. Jadi terakhir nggih jagani mbokno kendaraani mogok. Monggo tetep nderek NU sebab enten pasukan penyurung. Disurung karo tahlilan. Ojo sampai wis kendaraan mogok ra enek sing nyurung, tapi ojo terus orang ibadah mung ngenteni surungan ya ojo. Nyapa BBM ra diiseni ngenteni surungan. Nyapa akine dicepot ngenteni surungan. Ya remek sing nyurung ajur jom. Ngoten. Jadi tetap ikhtiar, bensin yo diisi, busi yo dicek, air radiator yo dicek, kabilator oke, kan ngoten ta? Oli juga oke, terus aki juga oke. Ikhtiar harus maksimal. Perkara ning dalan kene udan, koele kene udan terus macet para rawuh, gekne pasukan penyurung jamaah tahlil kampung niku ngono lho. Dong apa ora iki? Anake ning TK ya kudu TKNU. Halo?
Lamun SD negeri, iki SD negeri guru agamane NU rada ado didik. Iki rada cedhek tapi guru agamane ra NU. Milih sing NU para rawuh demi menanamkan akidah. Wong iku kadang gara-gara cedhek, gratis, modern, top, unggulan. Wis ra ndelok Ahlus Sunnah apa ora? Top unggulan lebokne kono. Larang tek puluhan juta daya mulih ranah lili wong tuane. Rugi. Niku wong tua BODO niku. Apa BODO? BODO. Bodoh. Kok gelem lho ndidik anak bayar sak pirang-pirang daya bareng tamat ra iso kirim donga. Anak kula 7 para rawuh, 7 anak kula. Kabeh neng SDNU. Pinter alhamdulillah, ora bodoh alhamdulillah. Sing penting dadi NU, apal surat-surat pendek, surat Yasin apal, Ar-Rahman Al-Mulk juga apal, ngimami tahlil ya iso, tibaan ya iso, unggah-ungguh ya ngerti. Sing penting kuwi tak pilih SDNU. Cah 7 SDNU kabeh. Dene wis sregep salat, akhlaki apik, terus nyun sewu. Pinter yo alhamdulillah, ora bodoh yo alhamdulillah. Nah dari SDNU niku sakniki sing nomor 7 kelas 3 SMA ketampi teng kedokteran UNER. Berarti enggak sido bodoh toh? NU ne kene, Ahlus Sunnah kecekel tangan, donyane diparingi karo pangeran. Wong keterima ning kedokteran UNER. Mbak Yune sakniki semester 6 tapi pinter sangat. Semester depan semester 7 sudah dibolehkan ambil S2 di Taiwan. Mbak Yune malih mungkin insya Allah tahun depan juga di Taiwan. Mas malih sampun dadi dokter. Berarti rasido tekel akhirate pangeran yo gak tega lho gak maringi donyane. Marzuki krana kowe kenceng nyekeli agamane iki tak paringi. Mbak Yune malih saniki sampun dadi dosen teng Fakultas Kedokteran. Ngoten para rawuh. Alumni NU kabeh. Produk SD Nahdlatul Ulama. Pun niki mawon monggo keluargane dijogo salate, monggo keluargane dijogo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita piyambak aja sampai ninggalaken salat para rawuh sing kathah maca istighfar muga-muga selamat donya selamat akhirat. Ala hadziniyah al-Fatihah. Sampeyan tak bocori titik nggih. Tak jak maca wiritan dawa mau. Sing tak jak baleni ping 7 niku donga damen nolak udan. Tapi lek tak kandhani dhisik garane sampean gedhe ndase. Saiki wis nyoto toh? Nah, dikandhani ra apa-apa. Sebab dongane sampean top